Saiki teges-tegesan ndang ndak. Karwane iki kowe pilih Yunus apa aku ndang? Pilih kabeh. Wis ndang jawaban. Jawab iki. Jawaban wis ndang. Pilih kabeh. Oh iya to kowe ngapusi ngono iki lho. Tomponya lho wis terang. Tenan. Gak pilih kabeh. Oh ndang wis iki delok lho nando sampe tekok ning kowe Aku lho. ngamek takok lho iki pastiane piye Oh, takok oh. lho. Oh, wis. Piye? Gak pilih. Ya to. Ruwet iki asine sing ruweti ya kowe lho, Kat. Ngono aku golek cewek ora oleh. Lah, Basa aku nyedeki kowe jarene pilih Yunus. Kowe anu. Piye? Terus apa yo gak piye-piye. lho iya to. Ruwet. Angel ruwet iki. Wis to, sing ruweti asine kowe lho, Brut. Tenan. Nando golek cewek jaremu ra entuk. Jarene kowe nganu basa Nando nyedaki kowe pilih Yunus. Kowe mempermainkan perasaan lelaki piye terusan? Heh? Pregas tok Ora model iki. apa-apa, no. Leh, dosa we mempermainkan ngono iki. Gak apa-apa. Oh. Jarene nek nggone burini kae pilih Yunus mergo Yunus Iya. duwe duit. Ya to, kowe muni ngono to. Oh. Ya ora. Lah Nanda kan duwite njaluk burini. Heeh. Ya ta? Ya, terus. Ya wis. No. Kowe dadi iki pilih Yunus. Makane kowe nyambet gawe yo ben duwe. Yo ora aruh lho iki. Oh, berarti kowe pilih Yunus iki perkarane Yunus duwite akeh. Iya. Lah Nanda nyapa ora gelem kerja. Wis iki ruwet iki pokoke Nyapa to. kowe ora gelem kerja. Hah? Lah kenandan sik sekolah. Manturu. Lah wong sik sekolah mbok kon kerja iki piye? Manturu kaya sapa? Kaya terima. Gila iki anyar iki. Anyar. Mangan turu kaya Kang Imok. lah iki wis anyar iki nduk iki tenan. Ki ruwet. Siki yo dadi diputuskan. Pacarmu wong endi? Yo ora sik iki diputuskan sik iki dadi. Kowe pilih Yunus dadi iki diputuskan iki. Iya. Tenan? Tenan lho yo. Lah amo ngene lah yo katini nak anu nak Nanda oleh cewek terus aku cemburu. Biasanya kan ora kowe cewekmu ayu. Kowe kan sepil burini to ya. Lah aku roh ayo. Nyapa lho ni burini amen. Ala Nanda nakal nyapa gandeng cewek. Wong ning kono. Ya, kowe nyapa lho ni kok nesu aku nesu karo Nanda cemburu. Iya. Lah Nanda duwe cewek ayu kok. Ngendi mbah ora kenal aku. Piye, apa njak ngopi piye penake? Piye apa ditempukne ye? Kowe omong engko langsungan. Kowe tak tempukne. Sik ngene lho. Iki lho sik lho rumah. Ketemu sik kowe tak tempukne karo pacare Nanda. Piye? Ngopi bareng. Engko omong. Piye kowe omong kowe nyapa dadak ngesir Nanda ngono. Piye wani ra? Lah wonge Wani pora. Iki tadi ora. tau rono ora sih mbake. Leh, ya tau lho lho wong genah telepon kae. Kulo pisane lho. Lah iki kok ora rene. Lah iki kan ya sik repot tok iso. Karepmu bendina mbok kon mara. Oh iya. Piye ditempukne apa piye? Wani ora we. Ngopi bareng karo cah wedok iki wani ra we. Lah nyapa ora wani? Sawang terus ngopi. Tenang tak sawang terus. Oh. Mbok sawang terus mergo nyapa? Gak apa. Walah. Ngono iki lho we ra jujur lho we. Ngendi lho ndak salon. Yo Lah we nyapa dadak teko? Wong kowe wis pilih Yunus, nyapa we dadak teko? Lah kan korteko. Ya ra itu nyapa we dadak teko barang. Ngene we jenenge kepo, ngerti ra we? Lha nyapa nek kowe genah-genah kowe wis milih Yunus nyapa we dadak tekok-tekok ceweke Nanda main ndi?
seneni wae saiki yo. Nek terah wani wae tak jak ngopi bareng karo cah wedok iki. Temuan piye? Piye? Tempuk piye? Tak tantang wae ya, Ndak. Ayo. Piye? Kok tak guncenge, sing tak gunceng kowe apa kok orone? Mbok. Piye? Cek do tibake gur semene tok do tibake guran cek rawani we. Piye? Heh? Yuh terus laulo terusan. Piye iki? Wes angel iki. Lah iya, ngomongku mau jak ngopi, tak ngomong nih. Piye? Sapa putahe tok. Iya iya no, piye? Oh, dijak ngopi ke atine, tak susun kok ngono piye. Wani apa ora? Pertanyaane kuwi tok, wani apa ora we? Malah we asline ndredeg kok we wis entek we wis mentalmu ya to. Ndredeg to we. Ajae wani ora. Hei. Tak wani. Wes jujur wi wesan. We berarti mengaku kalah wesan. Pilih Yunus we. Yo wes dah diputuskan. Dok. Dok wes yo ye.